Awit wis kadung madhep kang sarta mantep rasaku marang si Drupadi. Wong ayu kuwi ora kaya Drupadi. Wiwit pucuk rambut nganti jempol sikil babar pisan ora ana getek cacate. Acek siteng aku nek ora Drupadi lu wong ora. Wong kuwi wis gandrung kepaung. Wong kuwi wis gandrung kayungyon karo wanita sing ditresnani. Ibarate mangan ora doyan. Ngombe ora seger, turu ora bisa ngler. Turu mlumah, ketok-ketokan wong sing ditresnani saka dhuwure. Turu madhep tengen, ketok-ketokan. Miring iwa ya ketok-ketokan. Arep murep ya kok keganjelen. Abot-abote wong nandang gandrung ki kaya ngono kuwi te. Napa mekaten? Iya. Mbak Renjel Mela Diana Putri. Selamat pagi wong ayu. Ayo. Inje, selamat pagi Mas Akbar. Ibu sakniki kok mboten nate nderek lho. Kangen jenengan. Mas Heru nggih kangen cirose. Pol, kula niku kacek siteng nek mboten yu. Apa? Ayo. Sapa? Sama jenenge Mukilah. Yu Mukilah niku mboten desian. Nggih, sakniki mboten derek amargi adik teng griya piyambak. Oh ya. Inje Mas Akbar. Nggih, mboten napa-napa. Lah ngaten iki sing ngeterne sapa? Ngeten iki sing ngeterne Bapak. Bapak Pucung napa Bapak? Estu lho nggih, Bapak tenan nggih. Inje, Bapak lho sinten lho. Oh nggih. Inje Mas Akbar. Niki wau wonten sing nyuwun panjenengan. Inje. Pak Okawibowo. Pak Okawibowo. Dari Belanda. Cocok. Ya, Nggih, leres. Nyuwun gelatik glinding. Gelatik glinding. Jeneng kula ndredeg asine Mas Bambang. Ndak. Mas Akbar. Awas. MC. Mas Akbar. Bambang Akbar salam. Ayo. Ndak, Mas Akbar. Sampun tatak to? Ayo. Nggih. Mosok ndredeg ah. Nggih, amargi. Ora percaya deloki deg-deg endi deloki. Deloki deg-deg. Jangan demok piye. Tangane kok. Tangane kan urat nadi di sini. Ya betul. Ginung pito. Ya. Nggih. Pimpingane Mas Adya. Yo, Jan. Aku. Monggo, Mbak. Singa tirta mangsa jalma
Lanjut. Antuk daya ya ya weruhing rasa mulya takendemu areng kapsali lalagawasu kanetriyata nasula kanana rasa swalang tanpa Kamangka Mbak Renjeli pertama ikut Astabrata ki Nggih. awake nyun sewu urung semono lho. Heh, piye? Awake Awake nyapa dhisik piye? cilik. Saiki Ya mboten nek gedhi mboten. sak sak bagong kok ya. Mboten ngaten niku malah nyenengkah. Masa? Nggih, Seksi ya. Nggih, Jaran teji ngoten niku. Wow. Iya. Ayo. Aja ngono. Napa lho? Ndak apa-apa ya. Ndak apa-apa. Hmm. Yo lanjut. Cahya katri tri tri wos nyawit cici Kula niku nek pas kapinujon gabut ngaten nate lho buka YouTube Nggih, teng beranda YouTube niku metu jenengan, Mbak. metu aku. Ning pas ndak nyinden Nah, terus pas apa? pas lugasan ngaten nika Lugasan. nggunder napa ngendang ngaten lho Nah, ngaten. ya Allah, itu adalah video lama Mas Mas Bambang. Nah, Mas Akbar, ya Allah, nyawa Wakilan belak Surya Bawana. Maaf ya Mas Akbar ya, jangan marah ya. Wah, ndak marah aku Kalau marah tak ngomong. cubit nanti. Au. Aman ya Mas Akbar ya, aman apa ora? Aman. Aman oh ya. Kok ada yang marah? Enggak ada ya? Jenengan niku pun kula anggap mbak kula Oh piyambak. iya. Kakak kula piyambak. Kula kan mboten gadah kakak cewek, kakak kula cowok semua. Kakak sampean cocok Cocok. cowok semua. Heeh, dadi panjenengan niku pun kula embakne seperti kakak cewek kula. Oh iya, oh boleh, boleh. Tadi panjenengan nek nyeluk kula ampun Mas. Apa? Ya Dik gitu aja. Oh ya, Dek Akbar. Au, ya. Enggak apa-apa, Dedek biasanya enggak apa ya Es ya. Yo. Berondong ra masalah. ya Ora. kan? Ya. Terus. Kebiar, kebiar, Sri Kumanya dadya kenca nabi nabat sanding aku
Terima kasih Mbak Yu. Inje sami-sami. Ya, sampun ngaturaken permintaan dari Bapak Oka Wibowo saking Amsterdam. Ya. Yang setia memonitor lumantara channel YouTube Asta Brata Media. Pak Oka Wibowo menika nggih niku karmane Mbak Renjel, Mbak Yupika menika. Alih niku ya iki ana layang-layang sing masuk lumantara WhatsApp sing durung den pinangkane ya Le. Isih akeh. Ning sing tak suwun anu sik wae. Dik Sinta Widya Palupi. Ayo, jumeneng dulu. Ayo, Dik. Duduk. Selamat pagi, Dek Sinta. Sugeng enjing, Pak Dalang. Masih ada yang menunggoni para penonton yang di TKP. Alhamdulillah, tasik kathah hitungane niki. Wonten sing lenggah teng ngisor Sambok nika. Lah ibu-ibu, jan fane jenengan iki emak-emak, Mas. Emak-emak, tapi di sini ada lokasi VIP loh. Pundi? Lah niku sing lungguh teng mriku. Aroma saya kulih puinek ngono. Kopine nang ngisor kaya cemepaki, Mas. Iya. Dan karo main kertu ya. Anu Dek, bawa. Anu bebas wae ya, bebas. Bawa. Slindro kene, pengasih kene, barang monggo kersa. Anu mawon, pengasih mawon. Pengasih sip. Heeh. Niku nggih. Asmarandana Semarangan mawon nggih. Monggo. Asmarandana Semarangan mawon nggih. Sri ya melok manduk. Ayo gurune. Wong nek grafik kira kaya Wah, dombo iki ya. Ini bulan madu ning Bali ngono nika sekaro Bima mesti ya kakean refleks. Napa Mas? Bab napa rek? Ya wis napa wae mau cekone bojone wis Dik, heeh. Nah, heeh. Oh, terus ya. Mangga. Aja turu sare nyangklang jagat Ya. nyangking bokon kencanane Iya, pitutur Jawa aja turu sore kaki. Dadi fa insyaallah sing jek nunggoni ning lokasi nganti saya ini sing nunggoni mirsani dongake bar nonton wayang
banyak rezeki. Amin. Sehat lahir batin. Amin. Ya. Ya terus ya. Terus pripun iki Pak? Loh, lanjut no. Nah. Oh nggih. Oh iya, tanya Sin. Ki mau apa to sing Terus pundi? ki mau lho. Sing enek WA, iki lagu apa to? Sing tak sawang-sawang apa to iki? Tak sawang. Kuwi apa kuwi? Ya, wis judul apa to iki? Napa? Apa Mas Dres iki? Swates gandrung, nggih. Nama. Nggih pokoke disawang ngoten Oh Mas. nggih, tak sawang-sawang. Kisinan, masa kisinan? Ya. Monggo diaturne biar Dik Sinta. Ya, yuk. Sandang kelawan pangan Nggih, Mbak Aul nggih, Mbak Aul. Tak sawang-sawang jenenge. Sing tak sawang. Iso. Tak sawang. Sapa sing iso? Ayo. Tiu. Terus. ya iku wong melek sabarna rimo Bajute merdeka mawon, Dik. Apa arep lagi mood ngaturne napa, nembang napa? Monggo, bebas merdeka. Ayo. Napa, Dik? kadung tresna nggih. Oke, siap. Heeh. Yuk, langsung buka celuk. Heeh. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat tuan jarang aduh wiragane sinau
dipun lajengaken ya. Pacaane sarwa asri sreba tenaku tansah lumur hebat waslu mayang amung kang mas parah ning Katur ingkang taksih memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Wilujeng lek-lekan, wilujeng ngungon, lan wilujeng midhangetaken. Ya. Oh, Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat tuan mancara aduh wiragane sinamatan ambo sani yen pasangot wimbo patut nyoto jati koprak ati aduh lestariya tan lilopi sah-sah rekmo nadyan bebasane kalingan godhong sak lembar emas kaya wis koncakan rasa sansat ning atiku. mengko suwuke bablaske ketoprak sesek Mas Arya. Ketoprak sesek Dik Sinta duduk, Mbak Aul jumeneng. Ya, terus Pacaane sarwa asri sreba tenaku tansah lumur hebat waslu mayang amung kang mas parah ningsih monggo Mbak Aul ya, jumeneng. Wilujeng enjing, selamat pagi Mbak. Wilujeng enjing, selamat pagi. Nek dereng cawis wau, tembang wau dijoli mawon Mbak. Oh, ngaten. Dijoli apa sing heeh ora apa-apa ning sing musik mawon. Napa sing musik? Bebas merdeka. Diratani, Niku wau kan judulnya kan lancar toh, Mas. Nggih. Oh, lancar. Nggih. Nah, niku kan tentang percintaan. Ya. Temanya yang sama aja ya. Apa itu? Jalaraning Tresno. Oke.
Jalaraning tresno. Niku kula damel PR nggih, Mas. Oh iya. PR. Saking Mbak Nasik, kula ijoli ngaturaken pangapunten. Ayo. Monggo Mas Tris langsung kemawon jalaraning tresno. Iya. Jalaraning tresno. Iya. Ngaturaken pangapunten niki wau kula ijoli. Ayo ora dadi boyo pengopo. Kurang siji kas ya. Ben jangkep. Heeh. Mbak Pesek karo Mbak Yopika, ayo berdiri berdua, coba kaya ngapa? Sepote, Cok. Terakhir, ya. Yo. Hey. Hey. Yo. Sri. Dalem. Sing ngadeg berdua sing digundul-gundulne sampean karo Mas Heru ne. Lah ya apa ro nek nggonku gundul. Nah. Mbah Selamat tak guyu eket sore. Sapa? Mbah Selamat. Wah, lagi bahagia. Mbak Sri. Dalem no. Sampeyan pas ning Bali bal-balan ping pira, Mbak? Ping akeh. Gak usah bengkok kuwi lho. Sok ben lak roh dhewe. Nyapa ndene besok? Lah bal-balan toh, bal-balan toh. Lah, iya, Bal-balan kan makanya- ora kudu itu, Dok. Bener ta, Dok? Ya betul. Apakah lagunya sing musik? Heeh. Dikasih kesayangan aja ya. Wah, boleh. Eh, Ciptaan ki Bagong. Darmana. Iya. Sering nek nyeluk Mas Bagong. Mas Bagong glondor. Mas Bagong glondor. Wah, iki ngopo ki? Arep nyawer, Mas. Oh ya. Loh, Mas Hirman wis cucul to? Wes sanes. Oh iya. Mangga. Kesayangan, yuk.